kopi ngampen rasane enak tenang jajanan asli Kabupaten Semarang ojo lali yen to lagi lelungan mundut rapi karo konco bebareng Rapi ngampen, regane murah tenang di dasarake, ono eng pinggir dalan yang wis nyoba, mesti bakal etuman suwe-suwe mas, mesti dadi langganan Pancen rame tenan opo meneh ono ing sasi saben para muda-mudi mlaku-mlaku karo golek kenalan serapi ngampen kondange wis temenan saben dino sing tuku padha rebutan patole sumringah tur pinter dandan nyang semake ati dadi kepranan Pancen rame tenan opo meneh ono ing sasi saben para muda-mudi mlaku-mlaku karo golek kenalan serapi ngampen